Nasib panas-panas ngene malah kentaan bensin. Dewa jodoh ora pengertian nek aku iki kentaan bensin. Mbok ngene iki nuntun tekan omah ndak sampelku merengkel kabeh. Gini mas, Kentaan bensin, Mas. loh, entek. Nggih, Mas. Motormu along ngadol ae mas. Tukokno bensin, kowe numpak botol bensin. Walah jangkrik. Pedus ora jelas cah kae bolak-balik lapo. Ngono ya nesu le, lah ngono ya nesu. Selo bensin. Gak, mbok apusi. Nek gak mbok tampani tak balekno lho iki. Ning warung. Tenan iki. Cocok. Ra iso, bayar 50.000. Hah? 50.000. Ora. Gratis iku. Wis engko anggere balekno ae botole ning ngene dalan gede kono lho. Wis yo. Tak balik ae. Kasih diteni bokmu iki. Ya, siap ya. Ya. Cepet yo. Muga-muga ndek anak ayu bisa tak engkeki. Jadilah yang terbaik di mata Allah. Jadilah yang terburuk di mata diri sendiri. Dan jadilah yang sederhana di mata manusia. Jangan lupa subscribe, komen, Like, share. mecot kalian semua. Lah iku dikeleni nek. Ayo, balik cepet. Body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in the Benz.